Ketoprak Wisma Kuncoro Hanyugata seni budaya Jawi ang dipimpin apelu mikir saking Wonokerto kita Rembang iku kabupatenipun becik tumrap tualan muda ayo bareng hanya wiji. Lumebering sih kawelasan saking ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi tansah kajiwa kasalih sehingga ambabar kasugengan karaharjan ewah kabagas warasa. Nuwun para sutresna budaya mekaten kala wau minangka pambukaning pagelaran dalu menika pesantari Kambyong ingkang sampun katindakake dening Seniwati ayu ingkang mijil saking sanggar seni Wisma Kuncoro. Binarung karawitan Wisma Laras ingkang dipun sesepuhi Bapak Gendut Widodo saha pangliing pesinden kita Ibu Pini Lestari. Mugi pasugatan minangka atur pambukaning pagelaran saged ndadosaken remening penggalih panjenengan sami. Nuwun para lenggah kagem ewa putri ingkang satuhu dahat Nurmata. Saking pangertanipun Ki Sutradara kita pagelaran sandiwara ketoprak Wisma Kuncoro ing dalu menika sengaja badhe mbeber cariyos geger kraton Dahana Wulan dumawah perangan Legawa Siksa. Sutradara ing dalu menika kasta dening Ki Danang Setiawan. Dewan Pandapuk kasta dening Raka Mas Bagus Bambang Sulasti. Sok deripun cariyos menika kapurwakani kebareng sok wetawis kula badhe ngaturaken rancakipun pendapuk utawi paraga ingkang badhe wangkul jejiban ing siang mangke.
Getrip ingkang angka sepisan gambarake wonten ing kraton Dahana Wulan. Sang Prabu Indramukti kasta dening Raka Mas Bagus Suyatman, Pangeran Hatiwarna kasta dening Raka Mas Agus Haji, Patih Gunasanto kasta dening Raka Mas Bambang Sulasti, Nyai Patih kaasta dening Niken Ayu Nini Apsari. Handaka kaasta dening Raka Mas Bagus Waji Prayit. Wondene Legawa kaasta dening Raka Mas Bagus Tumpel Wijaya. Ketrip saklajipun gambarake wonten ing Kraton Tandes. Sang Prabu Kendra Sekti kaasta dening Raka Mas Bagus Tata Arya. Patih Surya Praja kaasta dening Bapa Sunarti. Pangeran Gunawangsa kaasta dening Raka Mas Bagus Kristanto. Tumenggung Gunapareka kaasta dening Bapa Sanat Raharja. Wondene Purbaretna kaasta dening Niken Ayu Yuni Sesanti. Ketrip saklajipun gambarake wonten ing Samudra Kidul. Retna Swida kaasta dening Ibu Sudarmiatut. Ngancik ing madyaning latri panjenengan badhe kalipur dening lawak utawi dagel micil saking Wisma Kuncoro ingkang badhe dipun ayahi dening Cak Timbel saha Cak Nggodin. Ugi boten kathah lumpen karamake artis-artis saking Wisma Kuncoro ingkang dipun sesepuhi emban kita Uun Tomblok. Wondene macan, ula, gajah, gendruwon lan sanes-sanesipun badhe dipun pragake dening Raka Mas Bagus Juri Prakoso CS. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro ing dalu menika kasengkuyu kalian sound system Satria Jaya Audio. Wanata lampu katindake saking Marcel Leting. Wondene video syuting ugi live streaming katindake saking Al-Robiah Production. Nuwun para sutresna budaya mekaten rancaipun pendapuk utawi parok ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke. Ados pundi beberipun cariyos kula minangka talang atur saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani anti pamungkasing aku Suradira jan ingkang rat lebur dening pangastuti
Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Sekali joyo, Wisma Kuncoro tetap jaya. Wis pitas siang lilo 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 nasian lambut Rama pancen adikku Bunga sadurunge aku urip kelawan ibu lan Rama nanging sadurunge kebungan atiku kadodot rasaning atiku jalaran Rama ki tansah Bang Cinde Bang Ciladan antarane aku kelawan Kakang Legowo. Iya. Nanging piye wae klebu aku adine lan kadange Kakang Legowo. Senajan Rama ki saben dina tansah miloro kelawan Kakang Legowo. Ning yo atiku ra tega lan mentolo. Bebasan aku ing kene keblaburan Mas Bondo Mas Picis Projogrono paribasane. Aku ancik kasengsaraning kadang kulan dulurku Kakang Legowo. Ora nyalahke kelawan ibu. Yen ibu iki paring piwulang kelawan Kakang Legowo, mesti Rama ki paring duka. Toraku aku ewuh lan pekewuh. Juraku tumindak piye? Yen aku paringi pitulung kelawan Kakang Legowo jur kepiye.
sangsaya bingung sakjroning atiku. Iya. Senajan to piye wae. Senajan to Kakang Legawa lan aku tansah Rama ki Bang Cindhe Bang Ciadat tegese bedak-bedakno. Ning aku budidaya piye bisane Rama ki tresna lan seneng kelawan kakangku ya kadangku Kakang Legawa. Yen penelangsane atiku yen ora tak imbangi kelawan Ibu Lakemi, ya aku bakal nyuwun pirsa kelawan Ibu. Kanjeng Ibu, pangapunten dalem, handaka saben dinten nglangut bebasan awan ora doyan mangan. Yen bengi handaka menika mboten saged turu jalaran mung menggalihke kelawan kadang kula nggih putra panjenengan nggih sedulur kula Kakang Legawa Ibu. Ner handoko. Nur inggih. Anggonmu nglangkut kuwi mung mikir kelawan sedulurmu si Legawa. Nur inggih. Lah kok mikir Legawa iki bab apa to, Nggih? Kanjeng Ibu ngeten lho. Yen darasake kula kalih panjenengan dalah Rama menika bebasan Gung Binatara. Rama menika saya-saya tiyang sinembah ing titah sinanjung marang priyantun agung. Nanging wonten cacatipun kaliyan putranipun Ibu. Yer andoko. Sliramu ngandhake bab ramamu kelawan Legawa. Nun inggih. Ibu dhewe uga bingung. Ibu ora ngerti apa to sing dikarepake ramamu. Pramila kanthi menika Ibu, kula remen yen ditresnani kelawan Rama menika remen sanget. Nanging kula nggih menggalihke Kakang Legawa menika lagi putranipun Rama Dalai Buta. Kenging menapa saben dina Kakang Legawa menika dipun sia-sia, dak sia saya-saya dipun para kelawan Rama. Tegese kula kaliyan Kakang Legawa menika dipun Bang Cindhe Bang Ciladan. Kula remen Ibu dipun tresnani kan Rama. Nanging kula nggih mesake kaliyan Kakang Legawa. Yer andoko. Nur inggih. Kula saka guyon desa. Wong jari melu rada dikalo marang
saka kabate. Aku nyawang kowe sakloron. Atiku rumangsa bungah. Bungae atimu kejaba. Anggon urip bebrayan karo kowe. Saiki wis tak kira wis jangkep amarga aku duweni putra sing bagus rupane. Matur suwun Rama, panjenengan tansah alembono dumateng kula. Kabeh mau nyata. Nggih. Anak angger turun karo wong tuwa kakung ya kaya mriku. Kados Rupane bagus Nggih. sing tanpa cacat. Ana apa? Matur panjenengan to Ibu. Ampun mendel mawon. Sampean iku lho, nek kandha nek wonten putra panjenengan sing kados Handaka, kados ramane. Iya lho. Putra panjenengan ingkang setunggal, ingkang legawa kados pundi? Sapa? Legawa. Legawa. Legawa iku dudu anakku. Ramane, lah kok panjenengan saged ngendika ingkang kados ngaten. Kamangka kula menika garwa panjenengan. Legawa menika titih panjenengan ramane. Ora. Aku tak takon karo kowe. Jane iki Legawa iki anak olehmu ramban apa piye? Panjenengan malah ndakwa kula ingkang kados ngaten. Kula menika garwa panjenengan. Kula garwanipun patih boten badhe kelampani to kula menika tumindak sedhek to ramane. Ora urung kinaruan. Saupama mengkone aku lunga saka kepatihan engko dene kowe mlebokno karo wong. Lah iki saka tindak lan takartimu nganti Legawa iki rupane ora memper. Boten kados ngaten. Sing kesangeten niku sampean dhewe. Sing kebangetan sapa? Sampean to. Kok kowe ngarani aku kebangetan? Lah nggih to, kula niku ora sampun bobot Legawa to. Teng kandungan kula Legawa. Iya. Pun sepuh. Lah sampean niku nggih tondak, tanduk. Nggih ngoten niku dadose lair sukul kados Legawa menika. Perkara tanduk iki ora ana gandeng celenge perkara rai sing kok andut. Ya saged kemawon ibarate jagung niku kebancek. Sampun Kanjeng Ibu, sampun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama nggih ngoten. Dakwa Ibu kathe ramban iku lho. Menika lagi saru dinulu. Merga Rama iki rumangsa isin. Ampun padudon kalian Ibu. Keke dirungokke tangga niki lho mboten kepenak. Niki lho tiyang kathah niki lho, nek dipringake tangga lagi saru dinulu. Ora usah digagas perkara tangga. Nggih pangapunten Rama. Bune, Apa? kowe ora usah ngrasani perkara Legawa atiku rada gelo. Perkara Legawa. Lho, sampean niku mboten usah gelo bab Legawa. Legawa niku nggih titih sampean lho. Aku wis kandha karo kowe, aku ora duwe anak Legawa tak kandhani. Lah nek sampean mboten duwe anak Legawa, rumah sampean niku ana sampean iki wadok kok. Oh iya lho. Nek Handaka iki anakku. Merga rupane iki jambe sinigar karo aku. Pangapunten. Jambe Rama. sindikan. Handoko jambe sing apik sampean jambe sing bosok. Piye iki? Lah iki to, sampean niku mbok ngilo, rumah sampean niku bagus dhewe. Lah sampean niku nggih jebres ngoten kok. Ah perkara jebres ki rak brengos. Lah kula niku gelem sampean niku kepepet. Saupamanya wonten sanesipun kula mboten butuh karo sampean. Tenan apa piye? Nggih to. Tenan apa piye? Nggih. Sampun, sampun Ibu, pangapunten. Nek pancen kowe njaluk pegat, aku balekno jakaku. Lah kok Loh, pegat-pegatan. sampean Iya. sampean jalan-jalan. Balekno jakaku. Ngaten kula balekke prawane kula lho. Kula niku prawan kikis-kikis. Lho. Biyen yo kaya ngene. Balekke prawanku. Biyen kaya ngene iki. Rasane ora ono bedane. Yo kekini pun nggih mboten wonten bedane. Lah wong barang
sangone bar yo balik. Lah iya kula sangka kowe. Nek aku ora wis cetul mergo aku kelangan. Sampun Kanjeng Rama dalah penjan Kanjeng Ibu. Ampun padudon Kanjeng Rama. Kaduk wani kurang duka nuwun sewu saderengipun. Handaka badhe nyelah dawuhipun panjenengan. Kanjeng Rama. Handaka menika remen yen panjenengan sobya-sobya. Yen panjenengan menika gunggung. Nanging pangapunten dalem. Putranipun panjenengan menika mboten handaka kemawon. Senajan to ala kang tanpa rupa, Kakang Legawa menika nggih putranipun panjenengan nggih sederek kula kadang kula Rama. Tata gelar loro. Nek sing tak anggep mung siji. Sampeyan ki wong tuwa boten kangge tepa tulodo. Sampeyan saged kualat. Muga-muga kualat. Piye? Lah wong anak ora diakoni wong tuwa ngendi kok anak Ora sampe nyepatani karo aku lho. Lho kula niku mboten nyepatani niku kasunyatan. Lah sakniki lho, lah wong anake kok ora diakoni iki lho. Napa lumrah sampean? Mergo ora lumrah saka rupane anakku ora memper. Nek memper aku mesti bakal ngakoni. Titeni senajan tok ana digaya ngopo Legawa niku titih sampean. Nek sampean mboten purun ngakoni Legawa kualat. Ora sudi, ora ana tembung kualat. Kau kualat perkara anak iki ora ana. Nek anak kualat karo wong tuwa wis lumrah. Ora titeni mawon. Mang titeni omongan kula ora sampean mboten kuat. Aja mengkone Legawa metu saka kepatihan. Nek metu saka kepatihan isi-isi wong pasti idiak-idiak pateni. Nun iki Handaka, nun sewu Rama pripun? iki mentas saka Kabupaten Dagonoburan. Nggih. Dina sesuk kuwi dina kang becik. Mergo dina sesuk iki pisanan aku. Kowe kelawan ibuku sing bakal tak ajak sowan Nabiantara menyang kabupaten. Kados mekaten Rama. Namung kula kalian Handaka. Iya, Lah Legawa. Legawa ben nyang omah. Lah pripun boten wonten kancane lho ramane. Kersanipun nderek mbok pripun? Nek pancen ora ana kancane menyang kepatihan Legawa dikrangkeng. Langge mesake to Rama. Wong menungso. Kakang Legawa menika putranipun panjenengan lho. Menapa panjenengan krangkeng? Mergo wujude kaya kewan. Senajan to wujude kados napa kemawon. Legawa kakang kula nggih kadang kula nggih putranipun panjenengan. Mula sangka kuwi. Saiki ayo padha tata-tata. Ayo kene bareng aku tata-tata. Nyepake obor amben kanggo menyang Kabupaten Dagonoburan. Yen panjenengan badhe tata-tata panjenengan kula aturi wonten ing pengukuran riyin kula tak ngaso kalian si ibu nggih. Kaya ngono. Nggih, katecap cepat-cepat. Aku wanti-wanti karo kowe Budi. Legawa aja entuk melu. Nggih, ngestoaken dawuhipun Rama. Tapi wong nek ora ngrumangsani iki ya ngono kuwi lho. Kula mesake kelawan Kakang Legawa Kanjeng Ibu. Ora ngomongake sliramu. Senajan to kepiye wae, Legawa kuwi uga putrane kelawan Kanjeng Ibu. Ning kula dereng mangertosi wonten pundi Kakang Legawa enjing ngantos wonten tabuh gangsal badhe sumruping surya kok dereng mantuk wonten ing griya nggih Bu. Ibu dhewe bingung. Wis dina iki ibu ora ngerti Legawa nggih. Kakang Legawa senajan to piye wae kowe dulurku Kakang
yen sampean ora ana mulih sedina bebasan. Aku nelongso kelawan ibumu. Kakang Legowo, Kakang Legowo. Bojo gawe atiku lan panelangsaning ibumu. Muga-muga Kakang Legowo ora ana apa-apa ya. Kakang Legowo. Ning ndi wae nganti esuk nganti arep sumuruping surya kae lho sing nyambes. Kakang Legowo kok ora bali ana ing omah. Andang di Ning kandang bebek. Lah yo. wis tok ndok. Oh, yen kaya ngono Kakang Legowo seneng. Bebeke padha ngendhok. Ngono ya ngono ning aja ngono. Senajan to seneng ana ing kandang bebek lah yo. Saya-saya ki ngabari kelawan Kanjeng Ibu. Lah kaya ngono to Kanjeng Ibu. Ibu ki nganti bingung lho, Nggir. Sedina ora tinemu kelawan Legowo rumangsaku kuwi suwe banget, Nggir Legowo. Saya, Kakang. Kono-kono lungguh, ora dadi ngopo kene. Kene lungguh, Kakang. Bapak endi, Bu? Oh, Bapak lagi wae ning pepungkuran, lagi nindakake sare. Heeh. Anu dia, aku dia, Pak anu. Ora dadi ngopo, ora susah kate wedi. Ora galak kok. Ning kene ana adimu Handaka kelawan Kanjeng Ibu, Kakang. Oh, Kakang Legowo. Apa ya akeh ngendoke bebek ana ing pepungkuran kae. Ning ndok di Sing ndok. Ning elu pentes Oh, sampe. sing telu wis tetes kabeh lho. Kanjeng Ibu, papan kebeneran Kakang Legowo ki yen ingon-ingon bebek ki mesti tumomo lho. Pancen Legowo ki senajan to wujude kaya ngono. Heeh. Pinter kok, Nggir. Ngrejekeni. Iso. Kala kanthi kuwi aku bungah Bagya Mulya duweni Kakang Legowo. Kakang Legowo, Wedi. ing kene sampean ora usah wedi kelawan Kanjeng Rama. Aku mangerteni yen Kakang Legowo ki mesti wedi kelawan Rama jalaran saben dina esuk awan kelawan sore tansah dak saya-saya dipolo kelawan Kanjeng Rama. Ya. Ana apa, Kakang? Piye-piye, Nggir? Atu ora mame, Bu. Oh, Sampun neleh Kanjeng Ibu. Wong am. Apa ya? Sampean mau masak ora Kanjeng Ibu? Ibu ki jane durung masak, Nggir. Heeh. Apa tak tukok-tukokke? Apa kono apa tak jaloke sing digawe sego saitik Kanjeng Ora Ibu? yang Kepiye? mriki isih ana sego sithik. Isih ana sego? Iso dipun, Nggir. Kaya ngono. Iya. Ranti sawetara ya, Kakang. Tak jukuke sego yen Kakang luwih. Nggir Legowo. Ibu jaluk kanggo mangan kelawan siram. Senajan ora mau tidak kelawan siram. Ibu kerja kelawan siram. Ora. Bapakmu ora bakal ngerti. Yen to siram iki
Gusti kelak to. Kowe luwe. Kowe lesu. Aku tuh Pak, Iki mau kowe mangan. am teko Mangan sego. Pak. Dilem. Biasane ora kaya ngene manganmu to. Saiki beda to. Mergo saiki segale putih. Mergo iki parine raja lele. Aku jak sedek Pak. Kowe sak lesu. Tak dulang. Bilang Pak, Didulang bapak ya. gelem aku Pak. Kowe gelem. Gelem. Iya. Nek pancen kowe gelem, ora apa-apa mergo kowe iki anakku. Iya. Kire maaf. Iki. Ampun kados pekaten kalian Kakang Legoro. Kakang. Mas sakit banget aku kelawan kowe. Atoko. Ora sakit harus dirumah. Aku wis kondo karo kowe. Nek lego kowe dudu anak. Udah. Ora sah utang. Siksa mestine aku. Ora kepine ake. Laire legowo menang jagat padang. Ayo banget. Timbang. Ayo. Tindakan. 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 Kula nyuwun sanget sampun Rama penjantan sadar. Aku wis kondo bola-bali karo kowe. Kowe kuwi ora usah metu. Kowe ora usah lunga. Sok kandhang kuwi. Kene. Bola-bali sing gawe sing gawe wong tuwa iki yo kowe. Aku tak takon karo kowe kok. Kowe kok nganti metu saka kandhang kowe. Apa kowe krungu? Kowe krungu nek Rama iki arep menyang Dahono Mulan. Sak keluarga menunggu piye? Pak, aku mau gale apa ngono. Kok aku pelok apa? Kowe melu. Dadi ndoko. Kowe kepengin melu barengan karo adhimu. Pak, Lahir batin. Sak upama tak pamit. aku yo empat to Pak kok. Kowe gelo.
Ya, ora apa-apa. Nek pancen kowe kepengin menyang kutha, kepengin ngerti kebiare kutha iki piye? Yo, bakal tak ajak kowe. Aduh, oleh enak, Pak. Kowe entuk melu. Nan, Pak. Ning ana syaraté. Salate ngopo, Pak? Rupamu ala, awakmu rusuh. Kowe kudu adus. Aduh, Pak. Ana tak adene uli lho, Pak, ada titik. Ora. Rama sing nedusi kowe. Mama pe bisa aku apa? Apa ono kulo kadung ya? Iya. Mergo aku iki rumangsa sakno. Ya. Ger, namamu wis apik atine. Nganti arep kedusi karo kowe. Adus ning dumul lah ya, Pak. Ning dumul. Ora nang kene wae ora apa-apa. Ora apa-apa. Pak iki lagi kena Pak ndak awak adi ya. Bolak wong adi. Kowe sing nganggo busana ngono kok. Lah engko nek les piye? Terus engko salin Tak lenteng api. sing apik. Nyemak, Pak. Lagi koyo ngene menyang kutha kok dijembri. Tak lenteng api ya, Pak. Iya. Ya. Lem mau, Pak. Ora lugu. Malah mapan Sepake korsine disepake, Ger. Kaya ngono ya. Kene Kakang sampean arep kelawan bapak. Mangko bapak wis sampe kelawan sampean kok Kakang. Lalu Bu, namamu Ger. Bre, ora melu to. Lah sampean sing asik kedusi kok kulo melu-melu pripun? Mbok menawa kowe iki ya kepengin adus. Lah kulo nek atus iku rak bareng karo sampean. Wah, nek bareng ora dibagus kok. Ada kok. Wah, ya ora apa-apa. Adus yo le. Adus. Yo, iki adus le. Seger. Selalu tunggal, Pak. Anjir. Iki
Cak Kang Guri.